Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in jami'an ikhwani minal anbiya wal mursalin wal malaikatil mukarramin wa jami'i tabi'in wa tabi'i tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil jami'al ulama'i al-'amilin wa syuhada'i was salihin wal muslimin wal qurban sallallahu alaihi wa jadahidin khususan Imam Abi Hanifah wa Imam Malik wa Imam Syafi'i wa Imam Hanbali wa Imam bin Hasan al-Asy'ari wa Imam Abi Mansur al-Maturidi wa Imam Al-Ghazali wa Imam Al-Ghazali wa Imam Al-Junayd al-Baghdadi wa ila jami'il awliya khususan Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa Imam Syekh al-Hasan al-Syadhi al-Musa wa Salafi al-Nasi kullihim wa li jami'il masyayikhina min masyayikh Muhyiddin Abi Zakariya Yahya bin Syaraf al-Nawawi wa ila jami'i azwajihi wa dhurriyyatihi wa usulihi وجميع آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخواننا وأخواتنا ورسولنا علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ونخص خصوصا إلى جميع من حضر في مجلسنا هذا جميع المسلمين ونخص خصوصا لجميع خليل المسلمين kita terkena dan susah mungkin tiba sehat barengi Tuhan wa khususan jami' khalil muslimin fi Gaza fi Palestina fi Suriah fi Liban fi kulli makan wa zaman al-Fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ilmihi wa badana bi asrarihi wa a'ada 'alaina min barakatihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa qala as-sayyid al-jalil Abu Muhammad Sahal bin Abdullah At-Tustari Nadhrul Aqyasi utawi peningane atau pandangane pertimbangane pira-pira wong cerdas fi tafsirul ikhlasi ing dalem nafsiri ikhlas iku falam yajidu mongko ora nemu sapa akiyas kaya ana ing saliyane iki napa niku antakuna yen to ono apa harakatu obahe wong wa sukunu lan menenge wong fi sirri ing dalem rahasiane wong wa alaniyati lilan ing dalem tingkah ngedenge wong iku kabeh lillahi ta'ala karena Allah ta'ala la yumazijuhu nafsun wala hawan wala dunya. Syekh Sahal bin Abdullah At-Tustari ini termasuk wali Allah wali tasawuf. Niku nate matur tentang definisi ikhlas, tentang ikhlas niku yo nopo sih. Iki kan kita tasing ngaos kitab namine Al-Adhkar. Terus dene ditanggapi nek ben malam Kamis nang gone gelang ngaji apa? Namine kitab Al-Adhkar. Zikir-zikir. Nah, saderenge kita mlebet zikir-zikir, nah kita
bahas tentang bab ikhlas riyin, bab tentang niat riyin. Karena ini penting, maka kangge dasar semua ngamal ibadah termasuk zikir. Nah, ninten mriki pengarang kitab namine Syekh Imam Nawawi Madzhab Syafi'i yang bae nyuplik dawuh saking salah setunggal wali Allah Imam Sa'ad bin Abdillah niku. Yang bae dawuhaken wong cerdas niku bahas tentang ikhlas utawa mengartikan ikhlas niku simpel mawon. Ya niku obahe wong menenge wong baik tingkah dhewean utawa rame-rame sak obah sak meneng iku kabeh tujuane mung lillahi ta'ala. Mboten enten pamrih napa-napa, mboten kecampuran napa-napa, mboten enten tujuan liyane Allah. Nah niku ikhlas. Makanya kula bolak-balik matur ikhlas niku nggih sakjane simpel. Justru kita namung mandeng, namung tujuane lillahi ta'ala, mboten usah katik liyan-liyane niku pun disebut sebagai ikhlas. Terus kangge nguwataken warawaina lil Ustaz Abi Ali Ad-Daqqaq radhiyallahu anhu qala al ikhlasu iku at-tawaqqi an mulakhadatil khalqi wasidqu at-tanaqi an mutawaatin nafsi fal mukhlis la riya'a lahu was-shadiq la ijabah. Niki tasih enten hubungane tanggene Quran kenging kula sebutaken enten istilah ikhlas mukhlisina lahuddin, enten istilah sidik atau shadiqin, wonge jenenge shadiqin. Nek wong sing ikhlas namine mukhlisin. Nah niki sangat berhubungan sekali. Tiang sing ikhlas niku mboten enten pamer-pamere, mboten enten ngetok-ngetokno. Kok wong ikhlas niku ketok ngibadahi ya pancen ngibadahi lagi ketok, mboten pancen tujuan ngetokno. Beda ngetokno karo ketok niku beda. Nek ngetokno niku pancen tujuane pengen wong liya ben weruh. Tapi nek ibadah niku ketok ya ketepaan ana wong liya sing weruh niku beda. Kaya jenengan salat jamaah. Jenengan salat jamaah niku enten tiyang sing salat jamaah mergo ngetokno nek dheweke jamaah. Enek sing tiyang salat jamaah sing penting aku salat jamaah, ra peduli mbuh wong liya ketok nek aku salat jamaah apa ora. Lah niku kantun sing pundi bentuk salat jamaahe sami. Tapi sing siji ben diakoni wong nek aku yo melu salat jamaah ngono. Ben kok nek wayahe duduman zakat aku oleh, ben wayahe duduman kurban aku yo oleh, ben nek duduman bacaan aku yo katun. Nah niku enek sing ngetok-ngetokno ngono aku tak melek nang kono nang kono akeh bacaane akeh dudumane. Tengen kula kuwi enten masjid musala nu sing duwe wong masyaallah. Sampai traweh niku diparingi door prize. Lho nggih. Semangat tenan. Lho door prize Pak, TV Pak. Lho saestu. Tenggene Jombang niku. Sakniki alhamdulillah dados bupati. Panjenengane luwongan ora iso diungkuli, ora iso direni. Perusahaan yo ageng. Perusahaan iki Kakang Adi sugih-sugih. Ada pondok gak ada anu. Lah niku nek weweh nggih wonten. Jamaah kebak terus pancen diiming-imingi oleh door prize. Dadi nek ajeg absene jamaah yang ajeg niku akhir bulan betok niku. Kaya arisan betok iku. Ya wis wallahu alam kok tiyang ikhlas napa mboten Allah sing biji. Nah, sing penting kan kita niku pokoke ngibadah ten Allah. Kok dilalah ketok wong liya nggih pun kersane wong tujuan kita mboten ben wong liya ketok mboten. Tujuan kita kan ngibadah niki mergo napa netepi perintahe Allah wis titik. Mbuh wong liya weruh, mbuh wong liya ora weruh, mbuh didelok wong, mbuh diwasi wong utawa orang pun jalan terus mawon. Nah niki sing ngertos ten manah kita
piyambak, mboten saged biji wong liya. Lah tiyang sing shadiq niku yo sami kali wong sing ikhlas sing temenan ibadah, lurus kancang ibadah niku mboten napa ujug, mboten enten ujug, mboten enten gawok, mboten enten berbangga diri. Aku lho wis salat, aku lho wis sedekah, aku lho wis paring ngenten, aku lho wis nglakoni ngenten, mboten enten. Dadi ikhlas niku ra gatekno wong liya. Tur wong sing shadiq temenan niku mboten bangga-banggane gedhe-gedhene amale dhewe. Pokoke itu mandang mari nglakoni ya wis. Mari nglakoni ya wis, ora usah dipikir-pikir. Contone sing dipikir-pikir iku niki kangge contoh kula dhewe, kangge contoh kaya penceramah. Penceramah niku nek mboten shadiq, mboten temenan. Niku berceramah. Niku salah siji wong iku diceluk. Nek ketemu wong diceluk, aku wingi ceramah ya apa, penak apa ora. Ngono. Dadi mantun ceramah, menene bukapen ketemu wong sing dhewe wingi ngrungokno, aku wingi ceramah ya apa, enak apa ora nek ceramahku. Dibanding kali ustaz liya enak endi. Enek wong ceramah model ngono. Dadi gedheno ya penak aku ceramah ngono ku ya iso aku ya iso. Lah iku namine mboten shadiq, mboten tenan. Nek tenanan niku ngibadahi pun mantun dilakoni rampung ya wis. Wis ora terus diteliti piye-piye terus dibanggani mboten. Nek diteliti kanggo evaluasi supaya kita ngibadahi langkung meningkat sae niku mboten napa-napa. Oh, aku mang salate kurang ngene, aku mang wiritane kurang ngene, mboten napa-napa niku kangge peningkatan. Tapi nek kangge wah, cah salatku wae cah suaraku enak cah wah nek ngono niku mboten shadiq namine. Oh, hati-hati niki. Wa andinun al-Misri. Nah, niki masyaallah wali-wali ni Allah disebutaken iki para-para tabiin wali-wali ni Allah. Sing kali Allah teng sisine Allah ada karomah-karomah kemuliaan-kemuliaan. Piyambake ndhawuhaken tentang ngadape tata carane, tata kramane ibadah sing tenanan, sing apik. Nek carane ibadah sing bener niku urusane fikih, wis mantun. Salat rukune ngenten, syarate ngenten niku mpun gitu. Tapi sakniki tata kramane ya napa? Adab sopan santune ya napa? Lah niki kita sing terus perlu belajar. Salasun utawi ana telung perkara iku min alamatil ikhlasi termasuk pira-pira tandane ikhlas. Tandane ikhlas ku 3. Yaiku istiwaul madhi wa dhammi minal amati. Padha wae dilem karo dinyek saking wong liya, saking wong umum. Deke dilem ya pancet, diino ya pancet. Nah niku syarat tandane ikhlas ngoten. Nek slogane Ansor utawa Banser itu dipuji tidak terbang, dihina tidak tumbang. Kadang kita kan semangat nek dilem wong nggih. Nek dilem wong semangat, masyaallah sampeyan niku padahal yo nang omah yo repot. Tapi yo cek iso sregep melu ngaji. Oh, meneh ngaji budal dhisik mah. Wis nyapu-nyapu barang. Tapi nek pas wae ngelut ana wong ngenyek, lah apa sih ate ngaji ngene-ngene, meneh ra budal. Nah, nek enten tiyang niku ngelakoni ibadah utawa ninggal ibadah mergo dilemu wong, mergo di ece-ece kali wong, nah niku berarti dereng ikhlas. Wis niki grayai dhewe-dhewe mawon. Nomor kali tandane wa nisyanu ru'yatil a'mali fil a'mali. Niki masyaallah. Niki guru kula nerangaken niki niku sampai pirang-pirang dina. Ngelalekno ningali ngamal ing dalem ngamal. Ngelalekno ningali ngamal ing dalem ngamal. Maksude ngenten. Contone salat iki. Ngamal iku sajane kathah, sedekah nggih, ngaji ngenten iki termasuk salat. Kula pakai contoh salat mawon. Ngapunten iki rada pilek. Pas wayahe ngamal, wong sing ikhlas niku mboten mandeng ngamale. Mboten neliti ngamale. Mboten gedhe-gedhekno amale.
Dadi pas salat niku sing dipandeng, sing fokuse, sing konsentrasine namung Allah. Mboten ngamale. Nek ngamale kita pun belajar pun. Syaratnya ngene, rukune ngene, sunahe ngene, wajibe ngene. Niku pun sinau. Insyaallah pun apal lah, pun dilakoni ben dinten. Tapi pas wae salat ojo sampai terus neliti ngamali wis. Macaku apik cah. Wis sujudku suwi cah. Wis dongaku dawa cah. Hati-hati niku. Kula kesupen nami kiai ini. Dek wingi dawuhaken. Wong iku nek salat kok tambah neliti bacaane kenemenen niku malah mboten ikhlas. Tapi hati-hati niki aku salah paham. Tiyang niku nek salat, contone dadi imam wis, contone dadi imam. Iku kan kita berusaha yok napa wawasan kita kanthi fasih, nggih mboten? Nah, kanthi fasih. Pancen nggih bener secara tajwid, secara qiraah, wacana niku nggih kudu bener, dawa ndeke, idhar idghame sing pundi, waqaf wasole niku memang enten ilmune nggih bener. Tapi nek terlalu ditelewiti niku akhirnya Allahe ku ilang. Nek terlalu meneliti kenemenen iku akhirnya pas salat mboten eling Allah, malah sing dieling-eling wacanane. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wah malah nggih akhirnya neliti awake dhewe lali nek salat niku nyembah Allah. Nek guru kula ngibarataken akeh wong salat nyembah awake dhewe. Wong salat akeh sing nyembah awake dhewe. Mergo salat ku sing dieling mboten Allah, sing dieling awake dhewe. Aku ngene, aku iso ngene, aku iso maca ngene, aku iso dawa ngene, aku iso suwi ngene, aku iso wiritan ngene. Oh, masyaallah. Akhirnya sing didelok awake dhewe. Lali lek salat iku mestine nyembah Allah. Salat mawon. Wacanane bener niku memang nggih, harus, wajib. Tapi kan mboten sampai terus menerus ditelowiti sampai lali Allah nih. Kita mantun berusaha, sing penting batesane dawuh niku, sing penting wawasan kita mboten keluar dari jalur, ngoten mawon. Sing penting wawasan kita mboten sampai merubah makna dari bacaan niku. Cara Fatihah mboten merubah Fatihah, pun cukup. Selebihnya kita konsentrasi pas ngibadah iku sing dieling-eling lillahi ta'ala. Wis masyaallah. Niki guru kula lek nerangno 2 dino. 2 pertemuan sampai 3 pertemuan mboten salah nerangno niki to masyaallah. Waqtidau thawabil amali fil akhirah niki. Tandane ikhlas. Tandane ikhlas. Niku piyambake ora ngeling-eling utawa ngelalekno gedhe cilike ganjaran teng akhirat. Memang ganjaran ibadah niku enten, yakin kita saestu iman. Tiyang niku nek ngamal saleh diparingi ganjaran, nek nglakoni maksiat diparingi dosa. Niku pun secara hukum pun otomatis. Tapi pas nglakoni ibadah niku mboten usah dadi angen-angen. Wis aku salat jamaah. Jamaah itu berarti 17 derajat. 17 derajat. Semakin aku jamaah akeh, berarti derajatku ya semakin oke kan ngoten. Akhirnya dihitung-hitungi. Akhirnya ganjarannya dihitungi. Aku nek jamaah nang Al-Muslim ambek nang kono akeh endi yo? Oh akeh nang kono. Mergo jamaah ya kok kono mlayu rono. Mergo ngiling-ngiling ganjaran. Pas salat ki ngoten, wis iki wis akeh iki jamaah aku salat 17 iki. Engko asar ngono maneh, maghrib ngono maneh. Akhire sing dieling-eling ganjaran.
Wiritan nggih ngoten. Nah kini kak nyebut zikir, nyebut wiritan. Zikir nggih ngoten. Kadang-kadang zikir-zikir niku kali Rasulullah diparingi motivasi-motivasi. Sapa wonge gelem maca ngene, maka oleh pikantuk ganjaran ngene. Nah sering nggih. Sering contone Kanjeng Nabi nate dawuhaken. Sapa wonge maca surat Al-Ikhlas ping 3 berarti padha karo khatam Quran. Dawuh liyane sapa wonge maca kulhu ping 4 mergo siji niku padha karo seprapat enek sing riwayate ngoten. Termasuk surat niki Al-Zalzalah. Termasuk surat nek mboten salah Al-Fil nek mboten salah. Kali Al-Kafirun. Niku nek diwaos sampai ping 3 ping 4 niku ganjarane padha khatam Quran. Akhire sing dieling-eling ganjaran niku. Lali lek Quran iku dawuhe Allah sampai orang ngenangen perintah Allah nang ayat iku nopo. Dawuhe Allah niku isine ya nopo. Kita dikengken lapo sampai lali mergo ngiling-iling sing diitung ganjaran. Nggih mboten salah niku. Secara fikih mboten salah, tapi secara tata krama wis mencederai keikhlasan. Cara wonge iku dianggep ikhlas, ikhlase dereng 100%. Mergo ikhlas sing 100% iku mung lillahi taala. Niki pokoke kampanyene lillahi taala terus. Kampanyene ya apa carane kita ben saged lillahi taala. Oh. Wa rawaina 'anil Qusyairi rahimahullah taala aqallus sidqi istiwa usirri wal alaniyah. Niki termasuk tiyang sing sodik, sing temenan niku mestine ngibadah dhewean karo rame mestine padha. Mestine. Karena piyambake mboten ngereken jumlahe. Sing piyambake pandeng, sing piyambake fokus niku namung lillahi taala. Soale kadang kita niku terpengaruh kali kathah kedhike jamaah. Nek jamaah kathah semangat, Pak. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Jamaah mek loro. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Maca Fatihah kurang tenanan. Wong jamaah mek loro. Maca wiritan yo ora suwi-suwi. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Langsung dijujuk la ilaha illallah. Langsung donga ya ora suwi-suwi. Tapi nek jamaah akeh masyaallah salate suwi, wiritane dawa, dungane yo dawa. Nah niku tandae piyambake mboten ikhlas. Tiyang ikhlas niku mestine padha ae, bah rame, bah sepi, padha ae. Masyaallah niki sing rada angel tenan. Tur kadang kita niku beda niki, Pak. Nek pas wae kesel karo mboten. Ngibadah pas wae repot kali pas wae longgar. Kira-kira jenak sing pundi jenengan? Ngibadah repot kali ngibadah wayahe longgar. Wae longgar. Wis cara jenengan duwe mantu Pak wis. Kira-kira salate jenengan saged dangu? Embel. Salat wis untung-untungan. Salat wis eling ya Allah. Sego entek ya Allah, waya adem ya Allah. Aduh kerupuk goreng neh ya aduh. Terus sambel tak delok mung rasaku gak sampepe. Walah masyaallah gak padha, tenan ra padha. Kita niku ngoten, mestine tiyang niku nek ikhlas saestu, bah mantu, bah longgar, bah rame, bah sepi pancet. Ibadahe mboten ditambahi, mboten dikurangi. Niki guru kula ya, salah setunggal guru kula. Estri Nyai Hajar Isnani, masyaallah. Piyambake niku sebagai seorang perempuan, nggih garwane Pak Yan, iku repote luar biasa. Yo hafal Quran, nyemak Quran macam-macam, ngurusi pondok putri macam-macam. Niku nek wis ketimbalan salat, wantenge luar biasa. Seweneng oleh salat kali oleh wiritan. Mergo dengan salat kali wiritan piyambake saged istirahat. Gak mikir reno. Bah urusan pondok ya napa bah pekewe apa nek wae salat wanteng pisan tewenang. Dadi sing kene wis ngenteni sowan
waduh bunyai gak mari-mari lek kabeh disowani kabeh dijaluki rundingan ngene gak mari-mari pun mboten ngreken. Nah, mestine lho ideale koyo ngono. Bah wayahe repot, bah wayahe longgar, bah wayahe sepi, bah wayahe rame, ibadah iku pancet. Oh, digedahi dhewe-dhewe. Wa an Sahal At-Tustari saking ulama wau. La yasummu ora ngambu raihata sidqi sapa abdun dahinun nafsahu abdun dahinun nafsi au ghairi. Dadi tiyang sing pun tenanan iku sampai ambune dhewe, sampai ngamale dhewe niku mboten krasa. Tiyang sing temenan iku sampai ngamale dhewe ora krasa. Mergo piyambake sing dirasakno niku namung lillahi ta'ala. Mboten rumangsa aku wis salat, aku wis sedekah, aku wis umroh, aku wis haji, aku wis lakoni ngene, aku wis lakoni ngono mboten. Oh. Faslun ayada faslun. Wa aqwaluhum fi hadza ghairu mahsura. Niki ghairu munhasir wa fi ma asyartu ilaihi kifayatan liman bufiqa. Imam Nawawi sampai ngendekno wis kakean iki. Iki tentang nyeritakno tentang ikhlas wis kakean. Insyaallah sakmene wis cukup. Nek kanggene wong sing diparingi taufik hidayah karo Allah nyeritakno tentang ikhlas gambaran kaya ngene insyaallah kita pun saged sadar oh ikhlas iku kudune ngene. Ngoten insyaallah pun cekap. Karena dawuh ulama tentang ikhlas niku lek dikumpulno sak kitab niki mboten cekap. Oh akeh. Ulama niku nggak ada salah satu kitab ensiklopedia namanya Al-Mawsu'ah Al-Sanzani. Niku sing biasanya kalau damel referensi. Niku nek cerita tentang satu bab tuwa. Masyaallah. Kuwata dawuh ulama tentang ikhlas niku tentang ini, tondone ngene, cacate ngene. Nek umpama koyo ngene dadine piye tuwa. Nah, kita niku kan ngaji kitab niki mboten namung bahas tentang ikhlas to. Ikhlas niki teng mriki dadi pondasi mawon. Mangke sing kita belajar itu tentang zikir-zikire, tentang wiritan-wiritan. Ya napa oleh kita wiritan iku lafate piye? Nek wayahe ngene lafate piye? Wayahe ngene lafate piye? Wiritan ngene. Karena wiritan iku kan kudune napa niku sesuai kali situasi kali kondisi. Nek ngene wiritane ngene, nek pas wayahe ngene wiritane ngene. Mangke ngoten. Faslun Iklam warwasira anna satamne kelakon yang bagi liman balaghu syai'un fi fadlil a'mal ayyamala bihi walau marratan liyakuna min ahli wala yang bagi aitraku mutlaqan bal yati bima tayassara. Niki kula sering aturaken ya. Langsung kula ucap napa liqaulin nabi krana dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis al muttafaq ala sihhatihi wa idza amartukum bi syai'in faf'alu minhu mastata'tum. Ngeten nggih. Perintah syariat itu kan kuwatah sangat nggih. Perintah syariat kata sangat. Memang sing dadi rukun Islam niku namung gangsal. Salat, napa syahadat, salat, poso, zakat, haji sing dadi pondasi. Tapi lintune niku kuwatah sangat. Kuwatah sangat. Contohnya salat lah. Salat niku kan sing diwajibno memang bener salat 5 waktu. Tapi macam niku fadhailul a'mali, kesunahan kan kuwatah sangat. Nah, jenengan pun nate nglampahi sedaya macam salat pun nate. Qobliyah ba'diyah pun nate nggih. Nate duha. Nate tahajud. Nate insyaallah hajat. Nate taubat. Insyaallah nate awak dhewe akeh dosane ya. Terus napa witir. Traweh. Pun tasbih. Enten sing pun enten sing dereng. Apa salat tasbih? Salat wudu. Pun alhamdulillah. Terus salat istisqa. Salat jaluk udan yo ten lapangan. Nanti nggih. Salat riyaya. Ben taun malahan. Pun ben taun insyaallah. Terus malih niki salat napa malih? Salat grana. Pun nanti nggih, grana srengenge grana bulan nggih. Salat jenazah. Nah, pun nanti nggih. Ojo sampai kok disolati. Ya jenengan nggih praktek sih, ojo sampai terus ora tahu. Nah, terus kemudian sujud. Sujud itu kan enten sujud salat. Nggih, nek salat kan kita mesti sujud. Sujud rukun lek ngarani. Sujud rukun sujud salat niku. Sujud sahwi nate nggih.
Nate sujud tilawah. Dereng sujud syukur. Nate pokoke jungkel ngono ya. Nah, ibadah salat niku tok, niku macame kuwat sangat. Nah nek saged niki dawuhe Imam Nawawi nek saged mbuh pisan nek saumur-umur nek saged nate nglampahi. Nek saged nate nglampahi meskipun cuma satu kali. Karena dinten akhirat tiyang sing ahli salat iku yo niku termasuk liyaku naminali supaya kita dianggap sebagai ahli salat. Karena tahu nglampahi jenis-jenis salat niku senajan jenis niku mungkin ping sepisan mawon sak umur. Salat tasbih kan salat tasbih niku diaturaken nek iso salat tasbih iku seminggu pisan. Lek ra iso saulan pisan. Nek ra iso setahun pisan. Lek ora iso minimal sak umur nate nglakoni salat tasbih pisan. Kula ten kene Karangasri, ten kene sing dienggo napa istighosa kapanane niku kan nggih matur ten jamaah. Mbok kita niku ya nate lah nglampahi sujud tilawah, nglampahi sujud syukur. Kapan niku? Ya pas kita oleh nikmat. Kapan niku? Nikmat contone kita saged menangi Ramadan. Niku nikmat mboten? Nikmat. Kathah kanca kita niku ruwah urip gurung Ramadan kate rong dina pejangan enten. Lah kita saged diparingi umur dawa sampai menangi Ramadan berarti kenikmatan. Lah pas Ramadan, maghrib pertama, tarawih sadurunge tarawih niku. Bar maghrib, mantun salat maghrib, mantun wiritan kita nglampahi sarang-sarang sujud syukur. Matur nuwun ya Allah, alhamdulillah kita diparingi dawa umur sampai saged menangi malam pertama Ramadan. Jenengan petok arisan iku enak mboten? Enak niku nanti sujud syukur. Mestine sujud syukur. Putrane lulus niku mestine sujud syukur. Pokoke kenikmatan apa mawon sing jenengan tampi nggih sing rumangsa niku gedhe ten jenengan. Sampai enten imam dawuhaken, enten ulama dawuh, sakjane wong iku ben dina kudu syukur. Ben dina. Karena napa? Karena nikmati Allah gak entek-entek, gak leren. Nikmat ambekan, nikmat kedip, nikmat obah, nikmat melaku, nikmat melayu, nikmat ngomong, akeh. Sakjane wong penggaweane sujud syukur tok sakjane. Tapi kan ya ora mosok ya sujud syukur terus kan ya gak nglakoni perintah sing liya. Nah niku sampai enten sing dawuhaken ngoten. Umpama kula sujud syukur ben dina oleh. Karena kita tiap hari, tiap waktu bahkan itu nampa nikmate Allah. Nah, cuma enten sing diraosaken enten sing pun kadung kulino. Wis kaya ambekan, kedip niku wis kadung kulino, dadi ya wis dianggap biasa. Tapi kaya anake lulus, anake terus tiang sepai sing sakit terus saged sehat niku mestine ya nglakoni sujud tilawah niku. Sujud tilawah niku bolak-balik kula aturaken para jamaah. Kita wae darus buka Quran ngenten. Nah, terus pas wae dumugi ayat sajdah kaya napa niku ten surat Al-Alaq nggih. Wasjud wa tarib kan ngoten. Niku rata-rata tiyang niku namung wiritan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu ping 3 sakjane ping sekawan malah. Niku kenging napa kok muni ngoten niku? Ya muni ngoten niku sakjane memang enten dalile. Ten ngene kitab niku diaturaken tiyang niku nek pas maca ayat sajdah kok gak sempet ngelakoni sujud tilawah memang disunahno ngelafatno kalimat thayyibah zikir niku wae subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ping sekawan dawuh ing kitab niku sekawan kanggo ngenteni sujud tilawah. Padahal ulama niku dawuh ngoten niku nek wong iku ra iso nglakoni sujud tilawah. Dalam hal apa? Berarti pas wae maca Quran iku wonge mboten wudu, ngoten. Padahal kita pas deres Quran, niki kita kan duwe wudu.
Sakjane iso nglakoni. Wong karek ngadeg tok terus ngadep ngulon terus Allahu Akbar, nggih, terus marung jungkel sujud. Nek iso maca napa niku sajadah wajhiyah ya maca sajadah wajhiyah, nek mboten saged ya subhana rabbiyal a'la. Monten-monten lenggah tahiyat akhir ra usah at-tahiyat langsung napa langsung lungguh tahiyat akhir langsung salam, mboten usah at-tahiyat mboten usah. Sakjane ngono tok. Mergo ra ono sing mulangi. Ra ono sing bimbing, makane wong akhire salah paham. Akhire dadi roto, nang bolak-balik kula aturaken. Nek jenengan pas mboten gadah wudu, jenengan muni ngoten mboten napa-napa. Pancen sujud tilawah itu kan koyok sholat, gak oleh nek dilakoni dalam keadaan hadas, dalam keadaan mboten gadah wudu mboten langsa. Tapi nek kita duwe wudu, apa maneh terus maca ten ngene lebete sholat, niku mestine kita nglampahi sujud tilawah. Pak, iku kan mek sunah. Lah niku nek diremehno niku, Pak. Makane dawuh niki ngaturaken ngono. Nek iso senajan ngamal niku hukume sunah, sak minimal-minimale tau dilakoni sak umur-umur pisan. Ben kita niku kelebu dawuhne Kanjeng Nabi niki. Karena nek kita mboten nglampahi kesunahan niku nggih. Pisan tok gak tau nglakoni. Akhire kesunahan niku ilang. Kesunahan niku akhire ilang. Makane tiyang sing bejo benjing salah setunggal niku sing man ahya sunnati terus Kanjeng Nabi. Yaiku wong sing ngurip-ngurip sunnahe Kanjeng Nabi, tindak lampahi Kanjeng Nabi niku diurip-urip. Fadhailul amal diurip-urip. Ya salat wajibe ya ditetepi kanthi istiqomah, sunah-sunah ya dilakoni semampune. Makane dawuh Kanjeng Nabi, wa idza amartukum bisain lek sampean oleh diperintah nek aku Kanjeng Nabi merintah sira kabeh kelawan siji ngamal senajan to iku sunah, faf'alu minhu mastata'tum, lakonono sak mampumu. Nek gak iso dilakoni bendina ya seminggu pisan, nek gak iso seminggu pisan ya saulan pisan. Saulan pisan ra iso setahun pisan. Lek ra iso tahun pisan minimal sak umur-umur tau nglakoni. Aku tahu nglakoni iku, ngoten lho. Ben syariat Kanjeng Nabi mboten ilang. Salah sijine kenging napa syariat Kanjeng Nabi kok ilang? Ya mergo kita dhewe mboten salah wong kafir, mboten. Salah kita dhewe niku mboten nglampahi sunah Kanjeng Nabi. Akhire terus dadi aneh. Kula pas wae dresan Quran, moro-moro kula ngadep ngulon terus sujud tilawah diguyu karo kanca-kanca. Apa iku maca tasbih sok lah iku klirune iku. Akhire dadi aneh akhire. Termasuk napa niku katalah sunah Kanjeng Nabi nggih. Sing ringan-ringan mawon nggih, contone kaya ngetoki kuku ngoten lho nggih. Terus damel klambi putih. Terus niku sing secara fisik nggih, Terus napa niku ngawiti napa-napa ngangge tengen, sing apik-apik ngangge tengen. Kelambenan, terus napa niku katokan, celonoan. Nah niku diwiwiti kalih tengen-tengen kabeh mlebu omah niku masyaallah nggih latihane luar biasa. Terakhir faslun ayat faslun. Qala ulama minal muhadditsin wal fuqaha wa ghairuhum yajuzu wa yastahabu al amal fil fadha'il wa targhib wa tarhib bil hadis dhaif ma lam yakun mawdu'an wa amal ahkam kal halal wal haram wal bai' wan nikah wa talaq wa ghairi dzalik fala yu'malu fiha illa bil hadis as-sahih awil hasan illa ayakuna fi ikhtiyatin fi syai'in min dzalik kama idza warada haditsun dhaifun bi karahati ba'dil bu'i awil ankihati fa innal mustahibba yatanazzaha anhu walakin la yajibu. Mangke nggih ten zikir-zikir niki kan wakeh isine zikir tok mangke. Mangke sebagian zikir niki niku berasal saking hadise Kanjeng Nabi sing sahih. Enten sing berasal saking hadise Kanjeng Nabi sing hasan, sing derajat. Cara nek didamel derajat sing paling dhuwur niku sahih. Niku nek derajat dari jumlah penerima namanya mutawatir. Tapi nek derajat kualitas namanya sahih. Sing pertengahan namine hasan, lumayan lah. Sing ngandhap namine mau ana dhaif, lemah. Nah, nek dalam hal wiritan, donga, fadhailul amal niki mangke lak bahas zikir, bakal fadhailul amal.
Nek subuh wiritane ngene, nek ngasar wiritane ngene, nek duha wiritane ngene, nek bar maghrib wiritane ngenten. Niki mangke teng mriku kuwat. Lah niku senajan to mangke enten hadis sing dhaif, maka mboten napa-napa dienggo. Niku kesepakatane ulama kula mboten napa-napa, mergo niku namung zikir. Sing penting artine niku tetep lillahi taala wae, mboten enten makna kemusyrikan utawa makna dosa. Jadi meskipun iku hadisnya dhaif karena boten bahas halal haram, boten bahas tentang hukum, maka boten masalah. Jadi kita nek pikantuk dawuh Kanjeng Nabi nate ndonga ngeten, tapi hadisnya dhaif, jenengan lampahi boten napa-napa. Karena niku boten terkait halal haram, boten terkait hukum. Kita lampahi boten napa-napa. Maka insyaallah temriki Imam Nawawi iku nyuplik sing sahih nggih enten, sing hasan nggih enten, sing dhaif ugi enten. Tapi mboten usah kuwatir, insyaallah mboten enten sing palsu mriki karena pun diteliti kali Imam Nawawi. Imam Nawawi niku masyaallah yo pakar hadis, yo pakar fikih, yo pakar tafsir. Jadi kita nderek ulama iku mboten usah kuwatir, karena mboten kaleng-kaleng sing didereki niku mboten ulama receh, pancen ulama sing pun kualitas. Ngoten nggih, nggih manfaat. Enten sing tanglet-tanglet cekap nggih. Ngapunten kula mboten saged derek sampai langkung iki lanjut teng kene gendol iki diwingi libur. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka